lengeng driya mangu mangun kong kanduan primang lir-lena tanpa kanin yen pangtulusa amengku sandyaku kama sang nata mudha wus nyongrarepa Kato Marmo wonten timbalan iki ngadhewu Kanjeng Koko Prabu tak takoni Wangsulana sing cetha li paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu bab perkawis menapa sadurunge Bratayuda rikalane Kakang Prabu Kresna dadi Duta Agung weling iki kemutan saksuwene Kakang Kresna dadi dutaning Pandhawa rikala semana nganti dadi perang gedhe gegempuran kaya mengkene iki kowe tak takoni kowe nyambut gawe apa Wangsulana sing cetha kowe makarya apa kadang-kadang Kurawa entek tumpes tapis tanpa sesa nyaketane kowe isih waras wiris ora tatu awakmu ketok yen kowe cilik getih wedi mati angsat elek ayatmu apa kriyak-kriyit mripatmu duh Koko Prabu jimat sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu pepunden kula mangke prapteng delahan sampun klentuing penampi pramila ingkang rayipun Kartomarma mboten tumandang maguting ngayuda istanipun klebeting manah kula ngeman dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana piye dasarmu apa kowe ngeman karo aku Koko Prabu menawi ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu alit sakit ageng dumuginipun gugur wonten madyaning palagan kula ingkang gumantosi jumeneng dados senopati kula ingkang badhe ngrampungi kaliyan para Pandhawa minangka sesulih paduka Kanjeng Koko Prabu cangkemmu iki aku iso maca gedhahamu kowe seneng yen to kakangmu ndang mati kowe muji syukur ana kersane Gusti sing gawe urip muga-muga kakangku Duryudana ndang mati yo yen aku wis mati kowe gage-gage teluk karo Pandhawa kowe teluk karo Pandhawa mesti diweni pangapura kowe mangkring dadi ratu ning negara Ngastina yo ngono apa ora gedene arep ngalap randane kakangmu mbakmu Dewi Banwati Kartomarma ora susah dadak kowe nutupi lorek ngatimu wong jiring getih wedi mati timbang aku duwe sedulur kaya Dedhiapuramu kuwi pedah apa kowe ndekes nyembah ana ngarepku becik minggato ora mikir tapuk cenira pecah ndasmu supaya yasini pijot-jot hang maringo-wingo netra kocak ngundarandir udanane rombranang pindha kembang ora waribang jagat diupatore jagat pangestungkara paman sengkuni kuwi gedhahane Kartomarma kaya ngono kuwi ngakune dheweke tresna karo aku ning ora setya marang pakaryan pedah apa aku duwe sedulur kaya Diapure Kartomarma karepe minggah paran-paran ben dadi kerek ben dadi preman turu dalan inggih inggih parenga matur sitra matur segedhak ora blawangan cengenges
padonar golek ati. Inggih. Punten dalem sewu. Kuwi basa ketoprak goblok. Punten dalem sewu. Kleru ya entuk ta ya. Ngaten. Menawi paduka mestani ingkang rayipun Kartomarma wong tresna ki ora setya. Ngaten to wau? Ya. Ana buktine. Ana buktine. Pamasuri yumurupi dhewe Kartomarma kuwi tresna karo ning ora setya. Menika tesih wonten tunggilipun bener kedah adil. Ampun kados dewa kala wau ngendika dewa ki ora adil niku panjenengan kula aturi adil. Adil piye? Ngaten. Nyatanipun tiyang tresna boten setya menika boten namung Kartomarma kiyambak tasih wonten tunggilipun. Mongko ingkang rayi Kartomarma sampun panjenengan tunduk. Para Cobi. Papa Senguni, ora sah mbok tutup-tutupi. Kowe bisa ngandhakake tresna ora setya ki sapa? Kandhakno. Mangke menawi kula matur panjenengan gelo. Ora. Sampun dipun agem piyambak kemawon. Boten sisah kula aturaken mangke mindak dawa-dawa dindut. Boten prayogi ora kandhakno. Ya tak wis kaya mengkene iki. Aku kudu nugel gulune menungso. Saestu ya tenan kandhakno. Sapa wong tresna ora setya? Sampun ngantos cuwa ing penggalih. Wong tresna ning ora setya ingkang garwa Dewi Banowati. Banowati piye? Lah ora krasa ta. Ingkang garwa Dewi Banowati menika ngendikanipun tresna. Ning napa setya kayan panjenengan buktinipun Dewi Banowati menika dados garwa panjenengan ning menika tanduraning Pandhawa dados mata pitayaning Pandhawa mila boten nama muka menawi ingkang rayi Kurawa niku tas-tes bendina mati karana wewadinipun Kurawa menika sampun dipun beberaken ingkang garwa Dewi Banowati kaliyan para Pandhawa. Menawi ngaten benar menika boten adil. Paras. Mudyar sisan. Panjara tak rusak sisan. Ate apa wis kadung bubrahe nek teneng dosa tak sanggane dhewe. Nek ora ngono kapan aku iso ngorak-arik trae Prabu Pandhu Dewanata. Wis ben gayeng iki mengko. Anggro Srutu Sumbar Lindu Bumi Onjing Maldo Guntur Ketok Umok Kancoloni Yiki Omong Umembak Penyuku Mambang
Sang Wisnu Bathara. Oh. Sinuwun jimaja sembahan kula Kanjeng sinuwun pepundhen kula mangke pratendelahan. Menapa ta darunanipun dene paduka Kanjeng sinuwun kepareng rawuh wonten lebeting taman kadileng-leng. Sajak boten karenaning penggalih sinuwun. Dosa kula wonten pundi lepat kula menapa sinuwun. Sumangga kula aturi paring dawuh. Bagi sampun kados ngaten menika ta sinuwun. Lepat kula menapa monggo kula aturi paring dawuh. Anawati. Anawati. Wonten timbalan king adawu. Kowe wong tresna ning ora setya. Kowe wong tresna ning ora setya. Patobat. Menapa sebabipun dene paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten? Monggo sinuwun kula aturi Kang prayogi. Menawi ta paduka menika mastani kula tresna ora setya. Nyatanipun kula dados garwa paduka inggih peputra kalih. Lesmana Mandra Kumara nadyan ta boten lono gesangipun. Kaliyan Lesmanawati menika putranipun putra paduka Kanjeng sinuwun. Duh sinuwun lho iki sampun kados mekaten ta sinuwun. Anawati. Persajan bae. Gelo rasane atiku. Patu rasane atiku. Jalaran saka apa saka patrapmu jebul saiki aku lagi ngerti. Yen kowe kuwi dadi bojone Prabu Duryudana kowe tandur karo para Pandhawa. Kowe dadi mata pitayaning Pandhawa, ayah to ayah. Saben-saben Kurawa maju perang mesti temekaning pati. Kurawa perang gugur ana madyaning palagan. Risa ucapmu saka lambemu lincip. Pradul kawan para Pandhawa sapa meneh sapa Praduli. Ora ana yang jebung Janaka beda kamu kae. Wah anggap aku bocah cilik. Yo, aku anggap bodoh aku. Batu-batu. Sinuwun. Kanjeng sinuwun. Nggih sampun kados ngaten to sinuwun dipun penggali kang kanthi wening. Menapa ta perkara pejah gesang menika saking kokah damel kula? Menapa kula saged damel pejah gesanging manungsa sedaya menika dipun pasrahaken dhumateng keparing Gusti ingkang ngakarya jagat. Sinuwun. Kula ngertos. Paduka ngendika nggih kados ngaten menika jalaran kangge menapa? Kangge nyasapi penggalih paduka nggih sampun ringkih. Sampun patos nggih menapa mboten? Lajeng ampyak amur-amur. Dumuk lor kena kidul. Sinuwun. Kula ngertos. Paduka ngendika iki kados ngaten menika jalaran saking menapa paduka menika namung nampu capipun Patih Sengkuni nggih menapa mboten? Inggih menapa mboten kula ngertos. Rinten dalu panjenengan gandeng renteng kaya Patih Sengkuni timbang tresnani Banawati pilih tresnani Sengkuni nggih menapa mboten? Duh sinuwun. Nggih sampun sanget-sanget nggih paduka ngremehaken dhumateng gesang kula. Sinuwun. Paduka kedahenget sinuwun menawi paduka menika kenging pambujukipun julik